Nepone. Ki ujarane pemirsa iki anui apa? Nang pojokan kono kuwi enek penunggune jarene pemirsa iki aku maca-maca komen. Pojokan ndi? Kuwi nang cedake mae kuwi kono. Pojokan sing sebelah ndi? Pojokan ngarep cedak warung. Nah. Plorong kuwi. Enggak, nang pojokan omah. Omah ndi? Omah dhewe. Pojokan omah dhewe cedak warung. Kolam. Ku terus jarane anak cah cilik bareng senengane ning kamar mandi ambek ning kolam. Kamar mandi di guri. Terus wedi. Ku piye sesuk aku. Ono terus ae kowe. Aku sesuk tak tuku ya gerasa. Sak krek anu ya, sak-sak ya aku ya. Nih leh, jenik, ndi. Ini hantu, ndi hantu. Oh, main hantu ya. Batuk tetek bajan rumah, tapi jenik. Kok ini apa ini, ini apa ini, ndi, ndi. No, ki, no. Kok main cacile, ndi, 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 ndi. Di, no, no, iya tuh nih. Kok nenek ay? Kok iso opo lah? Kok menungso menungso, bersani panjang ini keadaran ini anjel. Kok iso, wes ini aku iso nomor hantu nomor aku kita kayak duit. Lagi, 200.000. Itu aku semono. Kok menungso? Tuh di, padang aneh. Di, hantu di. Nomah sapi koyok gini loh yo, kok perlu hantu dan kuat di hantu di hantu di hantu kayak pocokono di pocokono di hantu nih, eh I koi lo koi lo yo koi jadi maring koki lo tak tu kono patang puluh di hantu di. Di hantu gini di, di kan eh dalam plok. Kujurin apa ni pering. Cepatlah, di hantu, di Pak Rara hantu. Sorry, kuncinya lari. Hantu aja ni batok kau belum pergi. Kau sok kayak sedang kayak gitu. Siapa no sedang? No sedang kayak gitu kata aku cilik dan sampai gede sampai ni dulu hantu ni sedang. Hantu di kalau hantu kayak pencolotan iya hantu entah di kok hantu di so di kayak dikasih bu yo hantunya selonjoran eh yo ini hantu nih kalau mau main larang kalau mau main larang Pak Lara lagi duwe kesaktian hantu wae. Istri hantu kuwi warunge mak. Merandi hantu di. Di hantu. Men hantu wae. Ora. Pak urip iki. Ono panopane sing iki gaten. Loh, wae iki lho delok yo. Oh, gak manut aku. Ngene. Aku sanggih koyong mengenai apa lah akhirnya nih ini oh lagi loh oh mana tengok yang belok oh sedih rasa mau komentar gak apa-apa guys bojoku gue sudah aku bojone ini kendel kayak gini loh cek hantu ae. Eh, apa tadi lagi di hantune? Terus apa lagi? Di hantune. Ki gedip-gedip iki asine iki nek ning kamera iki gedip-gedip iki asine gedip-gedip. Lho bro, sing elektronik iki yo gedip-gedip rusak. Nek judek aku. Apa turu bring ngene hantu ae. Hantu ae. Terus hantu ku lho di. Apa? Napa ne? Baru ne?
Di hantu. Nah, hantu iki hantu. Hantu mesti lagi jogging ngono. Hantu ae. Kok sisi kok men hantu, sisi kok hantu. Puter ngono. Akeh wong sing njogo kono iki pengen duwe omah dhewe. Saiki sing duwe omah dhewe bingung karo hantu. Hantu neh. Di hantu. Iki hantu. Kwapok iki. Hantu. Nenek. Ayo ora tahu koyo ngono. Sabar-sabar malah mari pusing. No. Di hantu. Entah ya, ha. Hantu ini. Hantu ini. Nama pusing aku deh. Sisi hantu. Pusing aku. So, mari sing tenang nyapung. Nah. Yo. Di hantu. Wes bunyine tak konturuke nae. Hantu ae. Kok iso. Ih, ceplokane. Hantu ae. Apa? Ngene panganan iki dipangan kuwi. Rasa mas. Bingung aja aku, pusing rasa no. Terus aku lho. Aku mancing tempat akar diapa no, pengen mancing. Aku mancing-mancing gak oleh. Mancing aku kuburan. Malah bulat-bulat hantune malah menjadi base camp. Pusing aku malah. Kamu gemben ku ngrasakno kamu. Ayah ngrasakno apa aku serabdi. Iso. Kamu ngrasakno apa? Kamu lo ndekne nani aku lo semenjak jadi wedinan lo. Kamu semenjak iku. Haidlah kuwi komentar kuwi. Enek no komentar kuwi, app komentar sing akeh dhewe. Apa keenei? Yo enek. Iki mesti Mas Dimas perkara mancing di tempat angker kuwi wonge melok. Tapi yo. Nah. Perdana nah. Iki gak ngrasakno yo kowe nek gak diwedeni tapi berdampak ning orang-orang terdekat tem. Rasah ngono. Ujar dirukiah no kuwi. Wene jan. Wong angker mulai surup-surup ora gelem ijik ora gelem apa langsung mlebu kamar niku masam papi. Mulai saka mbah ses mbaten mbah-mbahku dek kalo ngajari nek angger bar kondiae mbok kira ning dadar ning ndi metu ka omah bali omah ya tetep ijik ben kembali netral kembali suci. Mbahku capang. Nek nek banyu ya ora iso jin kok. Mbah kucluk. Ora. Kokon ijik modele iki wong pekoh modele. Abote lo sak pira? Megawe nemu mulai surup-surup aku ki raro sampean bar kondiae. Wes iki pemirsa, dirimu nek mamane pengen anu yo, wes lek pah kon turu kene yo. Mau. Aku butuhku kamu saiki nek megawe mulai jam 5. Ya wes. Pokoke jam 5 bar kuwi tekan mah jelek ning ngarepan kowe nek keran IGO ning kolam. Aku tau iji. Ora. Iji terus. Ora, aku ndelok ning CCTV bar mlebu. Akhir langsung mlebu mah. Hantu ini. Gara-gara hantu ini. Aku gak tau kesurupan iki. Tenang. Aku gak tau kesurupan iki. Lah urung. Gak tau kesurupan iki aku iki. Omong anem. Tenang. Tapuk kuwi lambene. Kene iki urip ya. Ning dunia ngene iki ya berdampingan karo alam lain. Ya kuwi komentar kuwi nang kuwi omongan komentar. Ora. Ya kuwi komentar kuwi. Komentar iki. Penak men opo-opo komentar. Komentar kuwi. Oh. Lagi. Di pancen ning panggon dia iki wae nek ngono kuwi. Sampai aku ki nek angger
nganu ki yo wis aja mbok tambah-tambahi kon jaba. Iki pancen ki omah iki enek sing nunggu mbah-mbah. Entek saurunge omah iki ki digawe. Aku nyatane gawe konten iki nyelesai sing delok akeh. Ora perlu dendang-dendangan. Nah, plecing. Gawe konten rene ruhu rene runa gering cepu iki. Padahal panggung yo akeh. Leren kan dayang tekan randu tekan Amerika kan. Dile. Ngetrai ulu kuwi ngancen. Untuk kamu ini Aku merasa kurang biar lah namanya aku ini. Mesti kau kan mulai seorang yang mager kok angel man. Kamu tidak tahu nuto teh. Kudu untuk duit miliaran kamu tidak tahu namanya. Aku ini sebenarnya kita mulai sore. Alah. Perjalanan. Dia nih wes rawol nih. Kudu nih ya bisa ngereng-reng waktu. Wes. Kudu jatuh bentakan rumah kini benar aku punya. Kudu aku ngesak nondang. Aku tak ada mulai, tak duwe pikiran ngono kuwi. Wis aku wis duwe ngono. Pikiran gawe panganan yo ora duwe. Panganan dah diserang. Wis duwe ayo mangan iki lho. Wis tak gawe nang iki. Ayo mangan. Pikiran mulai sore yo enek kok. Ngantek gawe no panganan. Iki lah intine kowe pengen panganan to. Alah. Intine kowe pengen panganan nang nduk. Umpama kowe tak jejelindut no piye nduk. Ker sekali ini. Mangkel tenan aku. Wes, Nduk. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. La ta'khudhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzal ladzi yashfa'u illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Walai itu nah. Iki anak sayang. Ya bra, hantu iki. Oh, gak maksudnya ini dunia lain gak lo? Mm-hmm. Hantu diwacana Yasin. Malah nerokno sing kesurupan. Lah aku udah kleru. Wah, hop. Kuwi kol-kolam kleru. Loh, tapi tenan sayang enek, ku jin pinter jenenge. Iya sayang. Wes ya, sebenarnya sekarang hantu-hantuan sudah. Ini malam jemaah. Wajah ya awake dhewe. Os-os. Ya. Yeah.